Mulut kowe iki paling gak suwane nggone desa Kalibata, Kalibata. Desa komplit. Komplit. Pak Camat malah keporo tase lenggah. Oh iya. Pak hebat. Wonten Pak Kapolsek wonten lho, Pak? Nggih. Pak Kapolsek iki polisi paling tuwek. Lho, ngawur e Kapolri. Ora, Pak Kapolsek polisi paling tuwek. Lha kok iso? Seke wis pol wak de. Wis jenenge. Pak Kapolsek kan pundi, Pak nggih? Wonten Pak Kapolsek. Lenggah, lenggah. Oh, lenggah. Wah, Pak. Gawe sing mau wangal Pak Sagi, Pak. Piye ta? Gawe sing Mas wong ora umum. Lah ora pengalaman kok aku ping 3 melok tes ora lulus terus. Kowe golek sip. Angel, melok tes ping 3 ora tau lulus. Melok tes ping 3 ora tau lulus. Ora pengalaman, ora duwe kenalan kowe. Liwat Guri. Liwat Guri ngene, Mas. Nggih, Dok. Liwat Guri. Lah jare sapa? Aku seliwat Guri lho. Heh, isuk lho kantor buka jam 7. Heh, aku setengah 6 budal saka omah. Wis menyang Guri, Mas, mencuat pager. Beluk. Sik ora lulus. Aduh, aduh goblok e, maksudnya ora liwat Guri ngono kuwi. Polisine lho sogoken. Oh, dadi kok pas wawancara lho, namanya siapa lho? Polisi ngati ke sogok. Beluk. Aku sing kaya pitik jempol jentik, Mas. Angel jamu, Mas. Polisine lho disuap, disuap. Kuwi polisi wong gerang lho, ora wong bayi lho. Polisi ngono kok disuapi kowe cah bayi kowe. Kemasane mbok e kopi aku nyuapi. Metuang Guri lho, metuang Guri. Wis lewat Guri mencolot pager lewat tompo. Sogokan polisine. Hehe, kok pitik kok disogoki ngene iki, Mas. Ah, angel sampai jelas nih Mas Angko. Aku ya bingung gue jelas. Bingung dia tak kurang pimpin jauh, bingung ini tuh. Kok masuk lagi dengan apa sih nih? Pendekatan, pendekatan. Pendekatannya lo PJKT. PJKT lo pacaran, lanang karo lanang masuk pacaran. Lo ngene lo polisi nih gule ono, ada sirahmu kayak nih kan bedil dasmu. Wong ae mesti nesu. Ora nesu piye wong jaman sekarang itu eranya transparan. Apa-apa ki anggere gelem tumandang mesti bisa. Kebijakan-kebijakan pemerintah apalagi Polri itu sekarang sudah menyatu dengan masyarakat, menyatu dengan rakyat. Enggak mungkin ada ngono kuwi sogok suwat sudah tidak ada sekarang. Oh, kaya perangkat desa ning Kalibata. Kalibata ya hebat. Wah, jan komplit. Sapa? Pak Kades, Pak asmane Pak Karnoto. Karnoto. Sekretaris e Sedes Pak Carike sama Pak Daryanto. Wehehe sama Pak Bedese lanang Mas ini Mas. Pak Irham. Tetapi Pak Irham gua arani bedes sih lho. Sumpah bedese Pak Irham ini kok iso bedes sih lho. Kepala desa ya apa? Kades. Sekretaris desa. Sedes. Bendara desa. Bedes tuh. Bedese Pak Irham. Iku takut Pak Irham. Maksudnya ya apa kuwi jenenge kakur keuangan. Iya Pak Kaur lho. Pak Irfan mbok gedes-gedes nih. Aku yo senenge kaya asmane Pak Kepala Desa lho Mas. Pak Karnoto. Pak Karnoto. Asma iki kinarya Jawa. Nama adalah doa. Betul. Karnoto terdiri dari 3 suku kata. Kar, kar, makaryo sesarengan warga sehingga nantinya desa Kalibata menjadi desa yang kuncoro Hanjayeng Bawono. Hebat, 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 hebat. Bocah rupanya kayak petelot dua bi gini loh bos. Pinter, rau, mongku. Kalau kalian yang tenang ini, jalmo lipat seperapat tamat batok bolu isi telek begini. Telek madu, telek. Bisa madu ada yuk. Kok bisa pinter tegesi, wikar. No, no noroki piro wae oke sing penting bersih desa wayangane tetep Pak Kangko pitung yuto Mas bengi iki to roke Pak Lurah ya pokoke manut rego daging karno to to karno to to opo to to bisa jeng sini-sini kowe to tolong Pak tolong Pak diesel kula rusak jenengan gandani kok cengengesan rumah saku tokoh yang dipercaya untuk memimpin desa Kalibata sehingga nantinya bisa kuncur aja yang bawarok kalau perlu 2 periode pemilihan bulan depan Pak Karnoto maju lagi sebagai kepala desa Kalibata. Hebat Pak Karnoto. Tepuk tangan Bek. Jangan tepuk tangan yo Bek lo apresiasi seneng kok hati nih kok jangan tepuk tangan
Nanya apa? Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Mas Kingko lho, Pak Karno wis menyediakan wis nyiapke. Nggih to Mas Kangko. Nggih. Awake dhewe ora usah kuwatir ning Kaliboto ki wis padha karo ning daleme dhewe. Mas Kangko wis makaping-kaping ditanggap ning kene, awake dhewe wis ping pira ae ning kene. Mulane aja kuwatir. Apa menawae dhewe dirawuhne sareng kali Pak Dalang Kangko, dalang sing kondang karoko bedhe laras pengiringe sindene ya ayu-ayu nom-nom awit sinden bijo laras nek tuwek sithik dipateni. Mane nom-nom kabeh gawe kerudung iki nuansane nuansa LPG dadi LPG. Pek nek dijak argumen kok gak iso ngene lho. Mare Mas Kangko dijak berargumentasi gak iso lho. Lah kula nang kok argumen hub kok iso argumen hub gak iso wasi nuansane kok wasi nuansanya beda pesindenipun nggih macake nggih wah sinden muslimah masa kini betul Mas wah jan wah pira iki 1 2 3 4 5 6 7 8 banyak wolu sinden Mas iki nggo sitok ngono lho iki sitok kok iso mbok ngitunge piye to hitungan 1 2 3 4 5 6 itu boleh. Iki sitok iki rumangsamu kok matane lho. Sitok iki. Lha numpak bis dhewe dobel lho Mas Indra iki. Lah kok iso ya. Lah nek nuwun sewu lho Mas Kang. Iki mare kowe ora duwe bojo ki nek awake lemu ngene iki, keutamaane akeh. Apa iya? Nang ngisor iso dadi kasur. Nang dhuwur iso dadi kemul. Nang ngiringan iso dadi guling. Kloni setengah jam dan sikil iso kram lho. Wene ora manfaat iki jenenge penderitaan ngene kuwi. Lah iya kan sehat, lemu. Wah, aku ndek bojone ora betah, Mas. Lah nyapa ning kae jero TV wae. Lah piye wong lemu ngene iki bak ya biasane ngorokan. Lah kok iso lho, cah iki ngorok karo bojone lho. Tapi kan sedang kowe kan hebat. Lho, nah iki. Oke. Jenengan pun dijarne sing sering ngaten tak pun sering to. Oh, sumedina. Ning jenengan pun pirsa dereng. Apa? Ciri-cirine pesindet sing sregep sedekah pun pirsa dereng. Kurang ngerti. Kuwi ngerti kok. Ora ngerti. Gampil nek ngerti. Lek ngerti. Cirine sinden sregep sedekah apa ora iku deloken saka entute. Wong sedekah didelok saka entute iki lho. Kuwi wis iso menandakake dene sregep sedekah apa ora, Mas? Kok iso ngono? Saiki contoh. Sing iki sing cilik iki. Anu, sampeyan Mbak. Mayang. Anu, Mbak anu, anu Mbak Putri. Putri. Putri iki ndelok piantune ngene iki, paling gak entute ning ngene, Mas. Swarane entuk nggih. Berarti wonge kuwi wong sregep sedekah, ning wong liya aja sampe ngerti. Wong sregep sedekah tapi wong liya ora ngantek ngerti, tak ngantengen menehi tangan kiwa ora ngerti. Suarane entut. Tapi terus mau mambu. Nah nek iki Mbak Maya. Maya iki delok pawak-pawakane cacane iki Mas. Piye entute mesti undene ngene. Berarti entut ngono kuwi, kuwi wong cetel wong medhit wong medhite sedakoe. Paribasane gambir dicampur aspal kaya parutan ula weling kok jan pai. Ora gelem sedakoh suarane entut. Oh, ditri-tri, ditri-tri. Lah nek Mbak anu, Wiwi. Wiwi. Bila bokong-bokongan ini ki, bokong-bokongan ini paling gak entute ini nih pak. Iya. Berarti wonge sok sedekah, sok ya ora sedekah. Nek pas duwe penghasilan ya sedekah, nek pas gak duwe ya pre. Pre dhisik, poso dhisik ora sedekah. Suarane entut. Hebat. Lah iki. Kuwi. Kuwi nek delok bokong-bokongane. Paling gak entute iku. Sap. Aku iso menyimpulkan dengan suara entut sing gedhe bianter elas kuwi berarti dhek sedako ya gedhe elas ikhlas tanpa pamrih mergo suara entut gedhe ampase katut.
Ambilmu kok cangkeme santake bateri terus ngono kuwi. Uman samu iki lho nanjakne waranggana iki lho. Oh, iki wonten tamu juga. Oh, kathah lha iki lho pamendhene Mas Andi. Ya. Diwaca bisa berah. Sobra. Surya lho rokoke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. Nek apa meneh ngono sok ana meneh Allah sabar sabar. Apa lagi? Sabar. Sabar. Nuwun pangapunten Pak Bu. Sabar Pak nggih. Pak Armando nyuwun pangapunten. Kaya pas gaji nang toyo wayangan koyo terus koyo ngene iki. Sabar nek apa to ya Allah. Nek apa? Enak apa? Kebacut mending lho Pak. Apa? Ini lo motone piye? Ana ora iso tahu lho. Pasane kok ora iso. Hah? Apa? Kwalik lo kwalik. Tak gocekne wacanen lho. Iki lho. Ora iso. Dari Bapak Urut Dukun Bibit. Pak Bibit Dukun Urut. Oh, kwalik. Mbak Kalang. Nggih, Pak Bibit Dukun Urut. Bakalan minta lagu Klambianyar Kembang Tresno Mendeng Kangen lagu menika kula kintunaken kagem Bapak Sidu. Eh iki merek buku goblok Sidu Sinar Dunia kok iso goblok. Buku Mas, merek buku. Sumpah aku kirim salah gede Pak Sidu. Iki merek buku gitu. Eh iki. Apa nabi? Angen apa wingi lagune? Eh, kalau besar ini. Wabarakatuh. Kosek lah. Alam tadi sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuih kru mau nek mojoin mau kuih. Nggak kuih sini lah. Kosok. Wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mojoin kuih lo mau kuih assalamualaikum. Kuih sini lo ngawet. Serapet nyawet sana jenis lo. Upan ireng yang kelang. Ayo sama cone, mau perokok tu. Saking dalu bu cange, saking kulo Pak Sibar, pakel, saking pakel. Pakel dulu nanti. Di nyun lagu Utut Manggung, manggung, geng manggung. Gubuk Asmoro, Dewa Tresno. Lagu punika kulo kintunaken dumateng Bapak Browi saking wono dadi Pak Seno Kendit Bos Pasir Busum Warung iki Busum iki Busum Warung nggih. Mekaten kintunan kula saking Bapak Sibar kagem bucange matur suwun. Sami-sami. Berkatuh. Wes. Ya sih sira. Nggih. Ya nek duwite ora wani nyenggol. Duwite. Ketoki banjur kaku Pak Slamet Pak Mungin lho kita. Mbak Cange, kula nyuwun gending caping gunung saking kula Pak Mungin. Ya ta, kula grup arisan mayang Pak Mungin. Oh iya sing kurang metok iki, kurang metok ya. Matur suwun kula paringi bebungah arto gang 100.000 rupiah. Matur suwun Pak, Pak Mungin. Nggih, iya. Gurung atis lho, sing terima pertama sih. Mas kanggo to. Tanggung jawab. Iya ta. 500. Lah guru-guru kok wis korupsi 300. Lah iya padahal nek iki cek loro lho. Dok. Mbok sopah, iki mah enake semene iki tok. Alah maling aku penjara bek. Mas aku mbok maling-malingne bisa buktine lho. Kula paringi bebungah arto gang 100.000 rupiah. Niki bener. 300. Sing 300 endi? Sing napa pertama sampean lho, Mas? Iya bener aku sing buka ya aku. Nek aku ora ngweh-ngweh sine ya mung kuwi. Yo ora mungkin to. Maling kok ngaku ya. Maling aku penjara kebak ya. Tanggung jawab sing 300. Ngono to bae kelakuane bareng dalang iki nyopet barang to. Nek roh aku kelakuane. Mayat to. Dik, tenang ora ngampus iki. Enaknya dua tiki loh dan ini seratannya ini loh loh kalau paringi bebunga arto gang 100.000 rupiah seorang yang ini Pak Mungin
Pak Mungin kirang 300 Pak niki. Sumpah. Sumpah tenan kurang 300 iki. Iki kita ora aku ora tak jawab itu Mas. Oh, berarti termasuk dalam LCT. Apa Mas? Lecet. Kok iso nang 200 jalurne Pak Mungin. Nggih diaturne Bu anu Mas Angko. Menapa Pak Mungin saking ana sing nyoncati gunung. Salam kagem Pak Marji guru bareng rawuh. Anca-anca kok jika percaya yang tadi? Boten, ini lo bingung pula nih. Gak bisa bingung. Ini wongnya siji loro telu dulu ini rongatus sih Mas. Rongatus ini didung telu kok kena? Orang kena no? Orang kena kok? Orang kena Pak Mungin, ini jenengan genepi satu semalih Pak. Jadi pas banget satu saja Pak. Mungkin Pak, aku lontain ini lho Pak. Boten capek gunung, boten dipun jalan lho Pak. Oh, gak bisa capek gunung, gak bisa. Tenang karo Pak Mungin ini, tenang gak bisa. Sabar wis to, tetep engko pamungke noe. Sing 100. Masa kok dirasani ngono kok ada terakung kok kebancet nang. Ayo sih ada tuh iki. Ora wis beres karo pamungke wis disiapne kok iso. Sinten iki napa engko? Sampai gunung lah, sing disuwun. Iya, sinten. Dipindahkane kok ngenteni sik. Loh, pripun to? Nggih karo mlaku to, Pak. Oh, kan. Nek genep agek disukani, nek paling genep derek liyane lagi liyane sik. Polo, Pak. Jalan tiganya Pak Gelar Wayang niki tergantung duit 100.000 tadi jeneng. Niki jagelan apa rampok kowe iki kok iso. Kowe kambi loro kaune to, Mas. Nggih, makane. Mbak Deni, diaturi semana. Oke, oke. Ya, ya, Den. Caping gunung jenggleng. Weh. Mbok ditak ditarik ngadeg no tadi. Tarikan tau, tarikan pesenok grek lu kaya lu pantes lu kaya dikanti lah kaya cilik lah ini lah Pak Mungin ya ampun pokok biati nih raupung Pak Mungin gantang Pak Mungin Pak Mungin Pak Slamet nih Pak Slamet Pak Slamet eh buatan kesana Pak Slamet Pak Mungin ini dereng lu Slamet yo yo. Berarti rasa? Ora rasa. Ah, Pak Slamet talak. Ganteng ding. Ganteng yo pasti. Matur suwun ditambahi lho. Matur suwun Pak Slamet. Pak Slamet 100, Pak Mungin 200. Mosok Pak Karno to gak? Hei, baru barek to yo. Wes. Monggo iki lak, dhuwite piro iki? 300. Telu to, telu kan aku sing 100. Nggih. Kowe 100. Nggih. Yuda 100. 100. Lah jeni. Lho jeni yo. Ha, piye? 300 didung papat angel, Pak. Kowe Pak, eh Pak. Kita papat sak taun bisa nek mau wedi men kok. Mantes aku kok iso. Sampeyan meduno, Mas. Sampeyan meduno. Dasmu ijo le 100. Lho. Ngandak tekan ndas. Ngandak tekan ndas. Enggak lho, Be. Duit tenggak bojoku ya tau lo ndas kok kowe. Lah itu nyandak duit tenggak rumah sesane, rumah sangu ya. Umbar kok e nyolong dadi kowe kemalan dadi kowe roti-roti klemben klemben saiki. Biyen tinggine mung gamben. Matine ra koyo biyen. Timun sigarane lan disabun kagungane. Ayo bangun negarane. Kowe kesui bebas salah bebas. Lho Pak Slamet genepi iki lho wis bener batang atus lho. Matur nuwun Pak Slamet. Pak Mungin, ya ampun Pak Mungin, ya kan wae. Sopo sing mari? Pak Mungin, Pak Mungin. Pak Mungin, ayo den sabun, Pak. Wis genep iki lho. Masane wae. Masane wae. Wah lek piyai kene perkara ngono kuwi, wah las dik tenangno pikirmu. Kali boto pajak kedere. Pajak wae. Sing Pak Lurah wae wani tombo 7 juta. Ora percaya, mboten percaya kula. Lho, ora percaya. Pak Lurah tombo 7 juta gak percaya. Ora percaya. Lah kok iso? Jaluki 100 ora mudun tombo 7 juta. Percaya, ora percaya. Iki kok suwi-suwi Pak Camat yo kenek suwi-suwi. Pak Camat ki wonten to? Enek lah kae piyai kene ora. Pak Camat mboten bisa tombo, Pak. Transfer mawon. Waduh. Lewat rekening BRI.